Kula mboten paham kalau ternyata ajarannya adalah sholawat. Nggih pun. Sholawat ini sudah menjawab semuanya. Tapi kula rada tertarik kalih nopo yang disampaikan oleh Pak Halim tadi terkait ternyata apa mau Sidoarjo prei wong ruwet. Padahal kalau kita hadir di acara-acara kayak semacam malam hari ini, koyok solawatan bengi iki, iku jik nduduhno betapa kita sadar kalau kita termasuk wong sing ruwet. Jadi dan disinilah kelebihane solawat dan disinilah kehebatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahwa orang seruwet kita itu masih punya potensi untuk kemudian mendapatkan maghfirah dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tadi bentuknya bocah-bocah gak jelas nih. Lah niki kula nggih nate model ngeten iki. Niki adalah contoh betapa luar biasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula nggak ada satu riwayat ruwiya annahu idza kana yaumul qiyamah wudi'at hasanatul mu'min wa sayyi'atuh. Dadi sesuk nalika dina kiamah kita semua ini langsung disuguhi rapot kelakuane awake dhewe nalika awake dhewe ning donya. Baik itu yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala atau sebaliknya, atau hal-hal buruk yang pernah kita lakukan di dunia ini. Fatanzilu sahaifu bidun min indillahi azza wa jal. Nek bentuke kaya aku kaya awakmu, kira-kira nalika ning ngarsane Allah Subhanahu wa Ta'ala akeh sing apik apa akeh sing elek? Wah, hebat men we. Menarik iki, menarik iki. Iki menarik iki. Akeh sing apik. Awakmu jelas yakin kuwi ya. Semua hal-hal baik yang kita lakukan itu jelas jauh lebih banyak daripada hal-hal buruk yang pernah kita lakukan. Yakin awakmu? Yakin? Positif ya? Padahal tidak ada satupun ulama, tidak ada satupun sahabat yang merasa ada kebaikan yang layak ia bawa ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awakmu kok luweh ampuh tinimbang ulama-ulama kuwi. Liyane santrine Gus Ali gak enek, top tenan nih. Top tenan nih. Lah, bagi orang-orang yang kayak saya dan beberapa orang yang lain yang masih kayak saya, banyak sekali kelemahan, banyak sekali kekurangan, banyak sekali dosa yang dilakukan. Itu pasti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala catatan buruknya jauh lebih hebat, jauh lebih berat daripada catatan baiknya. Fatangzilu safaifu bidun min indillahi azza wa jal. Fatanzilu sahaifu bidun min indillahi azza wa jal ala hasanatih. Tahu-tahu ketika kita sudah mulai pucat, ketika kita sudah mulai panik, ternyata catatan kita itu lebih banyak catatan yang buruk. Tahu-tahu ada beberapa dokumen yang langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas timbangan amal kebaikan kita. Fatarjuhu hasanatuhu ala sayyiatihi, langsung mengalahkan semua keburukan yang pernah kita lakukan. Wa qala Allahu azza wa jal, dan kemudian Allah berkata, hadhihi salatuk ala Muhammad saqqalat mizanak waj'altuha dhahiratan lak. Iki sing nyebabi keapianmu langsung mengalahkan semua hal tolol yang pernah kamu lakukan di dunia, hanya karena Kamu pernah membaca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kak simpen, kak toto dadi tabunganmu dino iki. Makanya seruwet apapun kita, tenang saja. Al Imam Abu Bakar Asy-Syato itu pernah mengatakan, bolo-bolo sing tau mondok, tau ngaji, mesti tau ngerti ono kitab sing jenenge I'anah. Nek kak critani dul, nang pondok-pondok iku ono kitab jenenge I'anatut Talibin. Karya ulama top namine Syekh Abi Bakar Sato. Beliau pernah mengatakan, "Aksiru as-salah 'ala nabiyil karim fa inna shalah alaihi tukaffiru dzambal azim." Awakmu sing ngekeh-ngekehno maca selawat nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awakmu nek kegiatan-kegiatan ngene iki, awakmu nek iso sing semangat. Masih awake dhewe hidupnya selalu dipenuhi hal-hal buruk dan kesalahan-kesalahan. Tenang saja, tidak apa-apa. Bahkan Imam Ghazali itu mengatakan, bagi beberapa orang yang masih sangat sulit untuk meninggalkan keburukan-keburukan laten yang sering ia lakukan, santai saja, tidak apa-apa. Yang penting sampean yo telaten untuk kemudian pamer ke hadapan Allah, saya ini punya semangat yang utuh untuk kemudian melakukan kebaikan, sebagaimana saya juga semangat untuk melakukan hal-hal tolol. Enggak ya? Paham ya? Jadi santai saja. Apalagi kalau hal-hal baik yang kita andalkan adalah kemudian membaca doa sholah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo apa? Minimal wong iku nek sering ngekeh-ngekehno maca sholawat, iku minimal ada beberapa faidah. Di antaranya adalah sholatul malikil ghaffar. Sholatul malikil ghaffar. Wong iku nek sregep maca sholawat gampang banget dosane di ngapura kabeh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "Man sarrahu ayyalqallaha wa huwa anhu radin falyuksir as-shalah alayya." Itu kata Rasulullah. Wong sing pengin nalika sesuk sowan Allah Subhanahu wa taala banjur Allah taala ridho. Iki bocah sampe mbani rencananya arep mati ora? Lho, artinya rencananya punya rencana akan ada masa di mana dia harus menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Duwe rencana ngono apa ora? Apa rencanane arep urip terus? Bakal mati, tapi cukup susu ya. Jangan tergesa-gesa. Golek sangu sing akeh, golek karya sing akeh, karena sampean-sampean yang masih muda-muda ini adalah harapan-harapan Islam, bahkan harapan bangsa ini di masa-masa yang akan datang. Tenang ae, awakmu gak usah duwe pikiran ngene. Lah wong aku bentuke koyo ngene, kira-kira mosok mungkin aku iso koyo Gus Muhdhor, mosok mungkin aku iso koyo Pak Halim, mosok mungkin aku iso koyo Gus Ali Gondrong, mosok mungkin aku iso koyo Gus Ali Mashuri. Tidak apa-apa, santai aja. Innallaha qad yu'ayyidu hadzal din birajulin fajir. Mergo kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala memperkuat agama Islam itu dengan pemuda-pemuda ruwet kaya awake dhewe niki. Tenang ae. Karena seringkali bocah ruwet kaya awake dhewe iku malah gedhi tepo slirane. Bocah gak jelas kaya awake dhewe ngene iki seringkali luwih gati nang kancane. Itulah mungkin salah satu jalan pembuka untuk kemudian menata masa depan sampean secara lebih baik. Apa maneh awakmu masih ruwet jek sregep solawatan. Mergo apa? Mergo salah satu faedah daripada sholah adalah tanwirud dhawahiri wal asrar. Jadi ngene ya. Jadi cara lengkape ngene. Iki bar iki aku langsung mudhun. Wes iki. Jadi faedah sholah kuwi diantaranya sholatul malikil Ghaffar, kemudian adalah syafaatun nabiyil muhtar. Koyok mau didhawuhne kambek Gus Muhdhor, muga-muga awakmu kabeh disafaati mbek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tenang ae, dosamu modele koyo apa tenang ae. Mbah Kanjeng Nabi tau dawuh, syafaati li ahlil kabairi min ummati. Syafaat saya itu memang diperuntukkan untuk pelaku dosa-dosa besar dari umatku. Jadi tenang aja, sing penting awakmu saiki mulai duwe pikiran-pikiran untuk berbenah, untuk menjadi lebih baik. Kemudian al-iqtida bil malaikatil abrar. Di antara faedahnya, sampean gelem nekani solawat, iku berarti awak sampean kuwi melu-melu kegiatane para malaikat sing istimewa-istimewa. Kemudian di antara yang lain ila akhirih sampai wa tanwirud dhawahiri wal asrar. Termasuk wa qada'ul hawaij wal autar. Bagaimana kita yang masih buruk, zahir batin awake dhewe gak jelas. Kadang-kadang kita di antara kita mungkin koyo aku ngene iki ya, koyo aku ngene iki kan disawang wong koyo wong apik, koyo. Sebabnya apa? Sebabnya kabeh kesalahanku kabeh Allah Subhanahu wa taala ditutupi dengan rapi. Itulah kenapa kemudian orang-orang menganggap orang kayak saya ini orang baik. Tapi bibarokati solawat, orang yang kayak saya yang hanya baik zahir saja, itu punya potensi untuk kemudian dibenahi dari dalam. Siapa tahu di masa-masa yang akan datang, zahir batin, ati kambek zahire podo-podo apike, Allahumma amin. Kemudian wa qada'ul hawaij wal autar. Di antara faedah yang lain adalah bikasrati shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua harapan dan cita-cita kita semoga benar-benar dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Sekelas Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, suatu ketika itu pernah jamaah, kuntu usalli ma'an nabi wa Abu Bakrin wa Umar. Saya itu pernah jamaah diimami Kanjeng Nabi, di situ ada sahabat Abu Bakar, sahabat Umar dan yang lain. Wes ila akhirih, prinsipnya setelah salat aku ki ndonga, ndongaku kak kawiti kelawan maca hamdalah, kemudian saya susul dengan sholah ala nabi, saya susul dengan baca solawat, terus aku ndonga penjalukku kak tutup nganggo solawat, kak tutup maneh nganggo tahmid nang Allah Subhanahu wa taala. Dawuh Kanjeng Nabi apa? Abdullah bin Mas'ud, sal tu'toh, dibaleni ping 3, sal tu'toh. Terus jaluk maneh, kowe mesti diijabahi. Artinya apa? Harapan kita ketika kita sandarkan kepada Rasulullah, insya Allah potensi untuk kemudian diijabahi, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala semakin tinggi. Gampangane ngene lho. Dadi cara misale sing duwe sembarang kalir kuwi Pak Bupati, kaya awake dhewe lamun toh pengen langsung WA-an Pak Bupati kan angel. Lah, kita butuh beberapa orang yang kemudian punya nomor WA-nya Pak Bupati. Wa kadzalik, kaya awake dhewe ngene iki misale langsung sowan ning Allah taala, pasti potensi untuk kemudian dibalas WA-nya tipis. Mergo Allah taala pirsa banget betapa busuknya otak kita, pikiran kita, kelakuan kita. Maka kita harus punya koneksi dengan orang-orang yang punya kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa muga-muga sampean kabeh mbuh piye bentuke, muga-muga terbangun rasa mahabbah yang super istimewa kehadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan para ulama sing apik-apik, sing sae-sae, sing pancen kenal mbek Allah lan Rasulullah. Sami kalih dongane Gus Halim kala wau, muga-muga barokah selawat awake dhewe kabeh diparingi padang. Donyane awake dhewe paringi padang, akhirate awake dhewe paringi padang, keluargane awake dhewe kabeh ditata mbek Allah Subhanahu wa taala. Anak-anake awake dhewe muga-muga didadekno wong sing apik, wong sing bekti. Bekti iki penting, Dul. Bekti iku penting. Allah Subhanahu wa taala tahu dawuh dalam satu hadis qudsi, "Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah ala yadayh." Kaulaku, dawuh Allah taala iki. Kamu jangan sekali-kali sok-sokan berterima kasih kepadaku sebelum kamu bisa berterima kasih kepada siapapun yang membuat kamu terlahir di dunia ini dan kemudian berada di titik ini hari ini. Artinya gak ono wong sing paling pantes kita matur suwuni nang donya iki ngungkuli wong tua dan beberapa orang-orang yang kemudian membuat kita seperti ini hari ini. Contohnya kayak Pak Muhdor mau, kayak Pak Bupati mau. Pertama kali sing dimatur suwuni Allah Subhanahu wa taala, mariku sing kedua langsung Pak Halim. Mergo apa? Tanpa Pak Halim, beliau hari ini jelas gak iso biayaan nang pendopo. Kira-kira begitu kira-kira. Nah, itu penting untuk terus ingat siapa yang kemudian mengantarkan beliau ke sana. Mohon maaf, itu sama sekali bukan Gus Ali, tapi tanda tangannya Gus Halim. Mungkin lek dongone mandi Gus Ali, tapi nek tanda tangan, japane tanda tangan ci ampuh Pak Halim. Terakhir, mari kita sama-sama doakan semoga semua pimpinan-pimpinan kita benar-benar mendapatkan taufik, hidayah, inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Iki penting tenan, penting tenan. Mergo apa? Nek sampai Gus Muhdor mulai gak gati kambek rakyat Sidoarjo, petaka di depan mata. Muga-muga, muga-muga barokah solawat Gus Muhdor terus gati kambek bolo-bolo Sidoarjo. Allahumma amin. Kula kita namung niku saged kula aturaken. Ngapunten ingkang agung khususnya kagem Gus Ali Gondrong, ngapunten dhateng Gus Muhdor, kula nyuwun agung pangapunten. Senajan Gus Muhdor asline ya jek duwe dosa mbek aku. Nekakno aku kok Kediri, adoh-adoh tekan kene gak dikei mangan malah dikei penggawean. Iku jan apa-apaan ngono iki. Kaya ngono kok dadi bupati lho piye masyaallah. Tapi gak apa-apa. Muga-muga lek kambek masyarakat Sidoarjo gati. Nek kula kan masyarakat Kediri, ora patek gati halal. Tapi nek kanggo masyarakat Sidoarjo, muga-muga Gus Muhdor benar-benar manfaat, benar-benar gati. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.